Sangkara Putra. Ergo Audio Production. Nuwun sewu ingkang wonten inggilipun gedhang kula aturi madhep kemawon Mas. Nuwun sewu. Tak ceritani cerita si paling ngarani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelasa nanging kudu tak terima. Ya Allah Napa to? sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ganti kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu iko dhewe-dhewe. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang netalan dhewe ya. Ayo Ker, ora ono sejalo dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Ya Tak Allah. tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu bisa kuat kalungane mereka rati sangkawan doati kudu bisa ngadeg dewe rawono cekane ngene awak sing rusak omahe. Ya Allah Wes ora usah ditangisi. Memangnya wis takdir kudu dilakon. usapono ilmu Mas. Ya Allah. Sangkara Putra. Sangkara Putra. Ergo Audio. Iya ya. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang